إياك غير المغضوب عليهم. Mulai niku ya. Wal baqiyatu sholihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amalan. Pol nopo pira lek kan niku. Alinea kalih pol ngisor ya. Alih tengah ya, tengah pol ngisor. Bismillahirrahmanirrahim. Wal baqiyatu sholihatu. Al-mal wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatus sholihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. Al-malu te dunya utawi bondo wal banuna lan pira-pira anak lanang zinatul hayatid dunya iku dadi pepaese penguripan dunya. Wal baqiyatus sholihatu utawi pira-pira al baqiyatus sholihat. Satu kalimat-kalimat keabadian. Iku khairun luwe apik inda rabbika menurut pangeran sira apane sahaban apane ganjarane wa khairun an luwe apik apane amalan dadi angen-angene. Qala dawa sapa Ibnu Abbasin wa Sa'id ibn Jubair wa ghairu wahidin minas salafi lan liyane wong sitok minas salafi. Al baqiyatus sholihat utawa maknane al baqiyatus sholihat iku as-shalawatul khamsu iku salat kang lima. Wa qala Atha bin Abi Rabah wa Sa'id bin Jubair an Ibnu Abbasin al-baqiyatus sholihat utai baqiyatus sholihat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wa kadzalan kaya mengkene suila den takoki sapa Amirul Mukminin Utsman radhiyallahu anhu anil baqiyatis sholihat. Ma hiya ma utai apa hiya te al-baqiyatus sholihat faqala hiya la ilaha illallah wa subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Rawahu riwayat hadis sapa al-Imam Ahmad, hadatsana Abu Abdurrahman al-Muqarri, hadatsana Haywa, hadatsana Abu Aqil annahu sami'a al-Haris maula Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Jalasa lungguh sapa Utsman yauman ing dalem siji dina wa jalasa lungguh kita mau sertane Utsman. Baca mongko teka Utsman sapa al-muadzinu sapa tukang azan. Baca mongko njaluk sapa Utsman bima ing lan banyu fi ina ing dalem adah. Azunuhu nyangka ingsun ing mak saya kunu bi mudun ngene iku berarti kira-kira samud. Fatawaddoa maka wudu sapa Utsman sumakol ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya tawaddo wudu sapa Rasul wudu iklan wudu ingsun hada iklan wudu sumakol man tawaddoa wudu ihada. Man desapane wong tawaddoa wudu sapa man wudu iklan wudu ingsun hada iklan wudu itu maka mafasalla salat zuhri terus salat zuhur ghufira lahu makana bena subhi. Antarane zuhur nganti subuh di sepuro salah itu masolal asra ghufira lahu ma bena zuhri. Namun salat ngasar antane ngasar zuhur di sepuro summa salat maghrib ghufira lahu ma baina wa bainal asri summa salat isya ghufira lahu ma baina wa bainal maghrib summa la'allahu mongko menawa-menawa sak temene wong ya bitu bermalam sapa man ya tamarahu khalis seluruh sapa man ing dalem dosa maksude lela tau ing dalem bengine man summa ing koma mongko nuli lamun jumeneng sapa wong fatawa doa mongko wudu sapa man wa salat sapa man salat subuh ing salat subuh lan salat subuh ghufira lahu ma baina wa baina salat isya. Wa ya taiki kabeh ku al-hasanat yudhibna sayiat. Iku pira-pira ngamal apik yudhibna kang ngilangi apa hasanat as-sayiat ing pira-pira ngamal elek. Kalu padha matur sapa para sahabat matur teng Utsman, hadhihi al-hasanat. Niku kan al-hasanat, famal baqiyatus sholihat. Al-baqiyatus sholihat iku napa ya Utsman? Qala la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah al-aliyil azim. Tafarrud bihi. Halaman apa kali? Kali. Warawahu Malik an Umar bin Abdullah bin Sayyid an Sa'id bin Musayyib qala al-baqiyatus sholihat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Wa qala Muhammad bin Ajlan an Umar qala sa'alani Sa'id bin Musayyib anil baqiyatis sholihat faqultu moko matur ingsun as-shalat wasiyah. Sing diarani baqiyatus sholihat itu poso lan salat lan poso. Faqala moko dawuh sapa Sa'id bin Musayyib lam tusib ora bener sira. Fakultu az-zakat wal hajju, niku zakat lan haji. Faqala mengko dawuh sapa Sa'id bin Musayyib lam tusib ora bener sira. Walakin naguna tetapi ne uti al-baqiyatu sholihatu al-kalimatul khamsi propro kalimat sing lima. Niku la ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah wala haula wala quwata illa billah. Wa qala Ibnu Jurayj akhbarani Abdullah bin Utsman bin Khaisam an Nafi' bin Sirjis annahu akhbarahu annahu sa'ala Ibnu Umar anil baqiyati sholihat qala La ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallah wa la haula wa la quwata illa billah. Qala Ibnu Jurayj wa qala Atha bin Abi Rabah misla dzalik. Qala Mujahid al-baqiyatu sholihat subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wa akbar. Wa qala Abdur Razzaq barona Ma'mar an Hasan wa Qatadah fi qawli wal baqiyatu sholihat qala la ilaha illallah wa akbar walhamdulillah subhanallah. Hunna iku al-baqiyatu sholihat iku kang aran al-baqiyatu sholihat. Niku kalimah-kalimah sing dinilai keabadian. As-sholihatu sing layak diucapno kawula atau sing layak sepanjang zaman. Pun niki kula terangno nggih, niki ilmu-ilmu tuwa nggih, niki ilmu ikhlas nggih, ilmu sing paling abadi nggih. Niki kula terangno marojeknya ya. Kitab ini kitab Ibnu Katsir, ya, tafsir Ibnu Katsir. Termasuk tafsir-tafsir yang menjadi muktamad, yang menjadi standar di luar tafsirnya Imam Suyuti, Jalalain, terus Ibnu Katsir, termasuk kitab marojek ya, tenggene Al-Azhar di beberapa universitas dunia, juga pondok-pondok di seluruh dunia itu termasuk muktamadnya tafsir napa Ibnu Katsir. Ngaten kula terangaken. Al-malu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatus sholihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Ya, selama ini kan kita sering wiridan, entah wiridan habis sholat, entah wiridan mergo melok tahlil tanggane mati, semacam-macam wong wiridan iku kadang katut-katutan. Tapi ini kula terangno nggih masalah al-baqiyatus sholihat. Dunya mbek anak iku mok pepaese dunya. Ngendikane Pangeran wal baqiyatus sholihat. Kalimat-kalimat sing abadi. Bagian maknane abadi. As-sholihatu sing layak sepanjang masa. Niku namung 5 kalimat. Niku la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ya, kula mungkin semenjak sekarang ya, karena kula pun bolak-balik matur, saya itu umur 40 tahun. Mungkin semenjak sekarang saya akan mereset ulang atau mereview ulang kenapa desain urutan-urutan wiridan. Ya, urutan-urutan wiridan, atau wiridan itu dipakai wazifah ya, atau dipakai tahlilan, atau dipakai apa saja. Kenapa urutannya demikian kula terang. Niki marojeknya ulama-ulama. Jadi ngeten ya. Sebelum alam raya ini diciptakan, itu tentu Allah itu sendirian. Ketika Allah sendirian, dalam banyak hadis qudsi diterangkan kana Allahu wala syai'a ma'ahu. Ketika Allah itu ada, lainnya tidak ada, berarti Allah sendirian. Sehingga ketika Allah bersifat mukhalafatul lil hawadisi, bahwa Allah itu pasti beda dengan sesuatu yang hawadis, yang ada, yang makhluk. Itu ditentang oleh ulama-ulama yang lebih tahqiq lagi. Jangan mukhalafatul lil hawadisi, Allah itu beda dengan makhluk. Dan sebelum ada makhluk beda dengan siapa? Jadi yang lebih detail nak wiridan gak mukhalafatul hawadisi, jadi mukhalafatul ghairi. Pokoknya Allah beda dengan yang lain. Mergo nak sama dengan makhluk berarti ketika Allah sendirian bedanya dengan siapa? Hawadis kan ada kemudian. Tapi itu polemik-polemik khas ilmu kalam. Ini kalau terangno. Nah, berarti ketika orang melafadzkan la ilaha illallah dengan makna yang pernah saya ajarkan di sini, ora ana sing wujud hak kecuali Allah Ta'ala. Itu satu kalimat yang benar-benar abadi, yaitu kalimat yang nyata. Karena ketika Allah ada, tentu alam raya ini tidak ada. Berarti yang ada hanya Allah. Adanya alam raya ini kemudian juga termasuk punya imbas adanya surga dan neraka, karena surga dan neraka diciptakan karena alam ini nanti ada manusia sing becik dilebokno neraka, sing soleh dilebokno napa? Swarga. Itu profan semua. Profan itu artinya ya tidak berstatus berkeabadian. Sebab itu kalimat tertinggi adalah la ilaha illallah. Sehingga Kanjeng Nabi kalau muji afdalu ma qultu ana wa nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Kalimat sejati sing paling afdol diucapno aku lan para nabi sedurunge aku, dia namung la ilaha illallah. Niki rungokno tenan. Tapi kamu jangan berkali-kali, jangan sekali-kali mengatakan saya melafadzkan la ilaha illallah, itu akan menjadi salah. Makanya saya pernah ngajarkan di sini lewat kitab hikam. Ojo geman wiridan itu diberi mutakalim ya. Niki rungokno tenan ya. Ojo geman wiridan itu diberi mutakalim. Misalnya usabbihu subhanallah, saya membaca tasbih subhanallah, saya melafadzkan la ilaha illallah itu ampun. Karena dengan demikian itu subjektif. Sepihak kamu dan bayangan kamu sejauh bayangan kamu. Berarti orang mencakup seluruh hakikat yang terjadi. Sebab itu semua wiridan ajaran Nabi langsung la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah wala haula wala quwata illa billah. Dengan demikian kalimat ini mewakili hakikat yang ada tanpa terganggu subjektivitas atau keterbatasan manusia. Tapi nek sampean misale muni Gusti, kula nyucekno jenengan. Nyucekno jenengan tuh misalnya wong sing dongane terkabul, maknane nyucekno jenengan Pangeran tenan, tak jaluki ya ngabuli. Dia punya subjektivitas sehingga suatu saat nak dongane ra terkabul, jare nak donga mesti dikabulno. Saiki ngopo? Maksudnya piye to, Gusti? Kan rawan ada protes. Jika saya katakan, dan saya yakin betul, dan saya tidak takut malaikat dalam hal ini, saya yakin betul. Kenapa malaikat itu disalahkan Tuhan saat mengatakan ونحن نسبح? Karena malaikat salahnya itu bilang ونحن نسبح. Kita membaca tasbih. Ya Allah, bagaimana mungkin kau mengangkat Adam jadi khalifah? Sementara Adam nanti perilakunya ويسفك الدماء. أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. Nanti Adam paling rusak bumi, mengalirkan darah. Padahal kita-kita ini نسبح بحمدك, kita-kita ini membaca tasbih mensucikan engkau. Kata malaikat kita malaikat mensucikan engkau. Itu menjadi malaikat salah, karena Pangeran malah tersinggung. Wong darani aku suci kok diragokno keputusanku salah. Lu Pangeran tersinggung. Itu kan sama dengan malaikat bilang gini, "Gusti, jenengan tak puji-puji tenan, tak suci-suci tenan, jebule keputusan kok rawan salah." Iku Adam mbok dadekno napa? Khalifah. Itu artinya malaikat ragu terhadap keputusannya Allah. Jadi gampangane usul Gusti. Jadi Pangeran disomasi, Pangeran diinterupsi. Kenapa? Yang benar aja, Gusti. Tak puji-puji tenan, jebule gledek kayak keputusan salah. Paham ya? Karena malaikat bilang ونحن نسبح. Kita ini membaca tasbih, mau tasbih maknanya nyucakno Pangeran, termasuk suci dari kesalahan, bahkan suci dari potensi salah, bukan sampai salah, bahkan suci dari potensi salah. Kalau Pangeran suci dari kesalahan, suci dari potensi salah, suci dari kejanggalan, suci dari segala yang tidak layak, ya sudah kita bilang saja subhanallah, maha suci Allah. Kita tidak usah bilang saya. Kalau saya ini kan rawan ada keterbatasan, ada kedangkalan, ada kebodohan, macam-macam. Paham ya? Nah, ini perlu kula aturaken. Sebab itu semua wiridan sing abadi itu namung subhanallah والله napa akbar. Iki rungokno tenan. Sehingga ketika kita nanti mati utawa mengke teng oro-oro mahsyar, niku ketika Kanjeng Nabi dikei hak Pangeran, "Mat, saiki sapa wae sing ape mbok syafaati iku hak emat, tak turuti." Itu dalam semua riwayat فأخر لله ساجدا وأحمده بمحامد علمنيها ربي. Ketika wong jaluk syafaat, Nabi Ibrahim ra iso, Nabi Adam ra iso, Nabi Musa ra iso, Nabi Isa ra iso, kabeh nabi ra iso. Ternyata Nabi Muhammad muni iso, asline ya ora iso. Jadi Kanjeng Nabi mau muni, "Iya, aku iso nyafaati." Pikirannya Nabi itu gampang. Ternyata Nabi muni iso luwih tawadhu timbang muni nabi-nabi ra iso. Nabi-nabi muni ra iso mergo setengah suudzon mbek Pangeran. Pangeran itu غضب اليوم لم يغضب قبله مثله. Pangeran sekarang murka yang tidak pernah murka kayak sekarang gitu. Jika nabi-nabi ku grogi. Nabi Muhammad tenang aja. Warung wong wis dalam keadaan panik. "Jenengan saged ya Rasulullah nyafaati?" jare Nabi. "Ya iso." Ternyata Nabi maknanya iso itu فأخر ساجدا. Terus Nabi jungkel sujud nang Pangeran. Dan beliau muji-muji Pangeran بمحامد dengan puji-pujian yang luar biasa. Saat itu diajarkan oleh Allah kepada Nabi. Rata-rata ulama pujian itu adalah termasuk yang dipakai sholat itu. التحيات المباركات الصلوات الطيبات napa? لله. Segala kehormatan, segala kesucian, segala yang baik-baik itu لله milik engkau. Jadi Nabi sendiri itu tidak mengajukan, "Gusti, niku mat kula nate gawe madrasah, niku gawe masjid," ora, ya pokoke dekne muji Pangeran. Mboten mboten nak ngono aja men Pangeran diwarai ngono. Lah jadi gue dhuwit kudunya aku ya malah nyorok sampean. Demen ngani ngoyo sampean, paham ya? Niku kiai Gusti begani mulang situ cangkem gaweanku ilmune ya Pak. Aku. Misalnya ana wong kere sabar, niku kere Gusti sabar, sabar ya kok aku, kerene ya kok aku, ndekne iso sabar ya kok aku tetep kalah. Semua bentuk ngamal diajakne Pangeran tetep ora ana gunane. Mulane Kanjeng Nabi mau muni ngono. Kanjeng Nabi kaya Islamnya tenanan begitu Nabi. Paham tenan, selerane Pangeran dia paham. Makanya dia Nabi hanya التحيات, segala kehormatan, التحيات المباركات الصلوات الطيبات napa? Dan beliau tidak mengajukan permintaan apapun, ya sudah gitu, muji-muji terus. Muji Pangeran terus. Lah sesi Pangeran kan pusing, dipuji terus. Dasar Pangeran wis pirsa, manusa muji de karep. Sesi Pangeran takok, "يا محمد ارفع رأسك وسل تعط." "Mas, sampean muji terus, sampean sujud terus, saya sirame ku angkat iki njaluk opo?" Ya. Akhirnya Kanjeng Nabi lagi, karena Allah yang nyuruh, kan gak ngelamat, karena Allah yang memberi hak, memberi ruang. Kowe ku karep piye to, njaluk apa? ارفع رأسك وسل napa؟ تعط. Akhirnya Kanjeng Nabi ngangkat sirahe, bareng ngangkat mustakane, apa, Mat? Umat kula, Kak Gusti. Sing nomo akal-nakal, sing tau zina, tau bento, tau macam-macam. Niku sepundi mawon nak ya tetep nyekseni nak لا إله إلا الله Pangeran tetep jenengan. Piye wae kabeh dosane Bani Adam ku profan iso ilang, tapi kamale yo ilang yo, ora dosane tok ya. Kowe catet yo, salah paham. Lho gak, iki ben sampean adil, engko nek sampean dosane tok ilang, ngamale ra ilang. Ngamale lah ya ilang. Lho misale ke sedekah, duwe sapa aja? Duwe Pangeran kan. Kowe ngamal bangun masjid di madrasah, duwe sapa mbok? Duwe Pangeran. Kok pamer Pangeran demen diguyu. Wong olehku mbok pamerno. Kan nggak ada gunanya semua, paham ya? Nggak ada gunanya semua. Ngamal-ngamal ku ilang kabeh. Karena ngamal soleh itu rawan nganggo duit, duit wae Pangeran. Kowe sujud nganggo bathuk ya bathuk gaweane napa? Pangeran. Mulane Pangeran ketika ning ayat-ayat jihad قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم niku nak anakem, bojonem, kancanem, terus donyanem ومساكن ترضونها, omahmu luweh mbok senengi tinimbang Allah, kowe atok mlebu neraka jare. Ada sahabat yang tanya, "Gusti, mosok Pangeran sadis ngono, mosok wong kon perang padahal no ninggalo anak bojo. Wong kan wajib ngurmat anak bojo, Gusti." Jadi jawab Kanjeng Nabi, bahasa manusia di depan Allah pasti salah. Kowe kok muni bojo piye? Kowe ketemu gede 20 tahun terus mbok keloni. Kok iso muni wekmu ku piye? Sing gawe nyawa Pangeran, sing desain ayu Pangeran. Lha wong ketemu gede sing ngekeki nyawa Pangeran, saiki mbok aku bojomu. Ketika Pangeran ngonton, kowe saiki jihad ora usah merhatekno bojomu, kowe wajib perang bela Kanjeng Nabi. Sahabat ada yang tanya, "Tapi bojo kula teng omah ya." Kata bojo kula iku nak dengar Pangeran kan salah. Lho nak kowe ngaku bojo malah iku aku sing gawe dari Pangeran. Paham ya? Artinya di depan Tuhan nggak bisa diperbandingkan niki bojo kula, anak kula. Wis anak piye? Wong kowe kumpul bojomu nuruti nafsu. Iku anak iku bonus, bar ngono ya mbok soro. Ngrumatem ya ora ikhlas, ben gede ngrumat kowe. Ngrumate nganggo kompensasi. Paham ya? Wong nuntun kowe nak stroke, macam-macam. Paham? Kok nak pondok iku nglanggengno dinasti, ben ora dinasti liya sing mimpin, gue mbok ikhlas mbok ora, ya ora jelas. Kan kalau kita tiyang, "Gus, ngger kiai kan diwarisi Guse, berarti pondok monarki dinasti." Ya iya dinasti, nak. Nak kowe ra cocok ya lawan. Mulane Gus-gus wajib ngalim, dadi sing nglawan iku grogi. Lah ora ngalim dilawan ya kukut tenan. Mulane cara kula nggih demokratis mawon. Iya pancen Gus iku monarki. Tapi kena akhirnya nglawan aku ora apa-apa, padha aku ganti kowe anggere ngalimi sak dhuwure aku. Om. Wah ya meriang Ora apa-apa pakai sistem terbuka, asal fair, asal apa? Ojo kok drengkit tok, kiai iku monarki, bapake mati, ya anak-anak mati diganti. Nak kiai anake kuwi ora ngalim, kok ora kesingkir dhewe. Biasanya urutannya mbek mantu sih. Urutannya biasanya napa? Mantu sih. Nah, wis sih wong liya juga padha bubar pindah ning pondok napa? Semua amal manusia ini kalau cerita, kenapa الباقيات الصالحات itu hanya diartikan kalimat لا إله إلا الله والله أكبر, tidak menyebut amal-amal soleh kayak haji, kayak zakat, kayak sedekah. Karena kalau kayak haji, zakat, sedekah itu kan pakai uang, pakai harta-harta juga milik Allah, semuanya milik Allah. Dan ketika Allah sendiri ini ya ada gunanya semua, manusianya juga gak ada gunanya, buminya, langitnya juga tidak ada gunanya. Sebab itu الباقيات الصالحات, kalimat yang abadi hanya لا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Niki penting kalau terangkan. Karena sekarang itu sudah hilang ilmu-ilmu kayak gini. Orang tuh mendewa-dewakan sodako, mendewa-dewakan haji, mendewa-dewakan zakat. Memang itu rukun Islam dan bagian dari kebaikan. Tapi kita lupa bahwa ada kebaikan di atas itu. Gini ku kesejatian nak manusia mau tak dermo. Gini ku zaman rung ono menuso ora ono sedekah, ora ono zakat. Zaman rung ono langit bumi ora ono sapa-sapa. Sing ono mau Allah. Nah, ketika kowe wiridan لا إله إلا الله itu mindset kembali ke alam sing dhisik, iku ora ono apa-apa, sing ono Allah tok. Paham ya? Sing gede ya Allah tok, والله أكبر. Sing duwe daya nggih Pangeran tok, لا حول ولا قوة إلا بالله. Di sini ini kenapa الباقيات الصالحات diarteni kalimat lima ini, yaitu لا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا. Karena secara riwayat dan teori itu meyakinkan betapa urgennya kalimah ini, betapa hebatnya kalimah ini, itu sampai kiai-kiai digawe wiridan bar salat. Nah, wong elek digo tahlilan. Tapi padha ora roh karepe kok diwaca bolak-balik terus turu. Lah iku lho mari perkara. Kiai ini wis ra iso nerangno ya kadang ora paham. Ya sebagian paham tapi ora rasa nerangno mergo wis rutin keseringan. Terus akhirnya dianggap biasa, ndak spektakuler. Ya sudah begitu. Makanya kulo termasuk orang modern, tapi masalah ngoten niku kulo nganggo ilmu hakikat. Saya itu tidak pernah yakin ketemu Allah kecuali dengan kalimat-kalimat itu. Jadi kalau takut Pangeran, hak kayak ngamal apa? Ngamal apa? Mesti ora sing ngamal manusa sing ngamal. Tenang, boten kata. Ya pokoke kalau sampean takoki malaikat wis pokoke kula pede mawon jenengan itu. Makanya ibadah tertinggi itu kesaksian. Kesaksian ini disebut Nabi Ibrahim inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Per inci dari wa mahyaya, per detik dari wa mahyaya kehidupan saya itu hakikatnya tauhid. Karena kita tidak pernah menciptakan nafas kita sendiri. Kita tidak pernah menginjakkan kaki di bumi, kemudian bumi ini milik kita yang tidak. Semua perangkat dalam hidup kita, wa mahyaya adalah kesaksian akan kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga wa mamati, mati ingsun. Makanya kalau saya itu meskipun mbok mlebu swarga ora mati ora wedi. Teorinya sederhana. Dari Sufyan Ats-Tsauri ditakoki, apa kalau Anda mati itu takut? Wah, aku urip wani apa meneh mati. Loh, tapi nak mati kan butuh sangu ngamal dari Sufyan Ats-Tsauri takoki. Sangu ngamal piye? Aku iku ning donya iku ya iso mangan, duwe bojo ya duwe donya, iku lahirku ya ora duwe apa-apa. Karena Allah Rahman ngerti-ngerti duwe bojo, duwe donya ya iso seneng, iso guyu macem-macem. Mergo pangerane Allah Rahman. Ndak ora tetep ngono sampe ning akhirat. Jadi tenang. Wong pangerane ora ganti, maksudnya iku pangerane ya pancet Allah. Sifatnya ya tetep ae Rahman, jadi tenang. Mulane kula nu anut mazhab Sufyan Ats-Tsauri. Wong dia termasuk ulama top. Lalu kula ada kon kiai khusuk nemen rugi. Wong pangeran Rahman kok aku khusuk nemen-nemen nak malah rugi. Nek mboten mesti hisab. Ora wedi blas. Selama ini kan kita hubungannya dengan Tuhan kan baik-baik saja. Kita zaman ning gone jero kandungan ibu ya ora apa-apa. Lahir ya udah ora apa-apa, ora apa-apa. Ngerti-ngerti kowe di bojo seneng, pacaran ya seneng. Di donya bayang nonton orang kasil ya seneng. Ngerti-ngerti beberapa nikmat kita lakoni, ya kita rasakno, ya ora sanggup. Lho kowe kok iso seneng ngono mergo pangerane sapa? Mergo pangerane Allah. Lah sampeyan ndak tetep ngono pangerane Allah. Iku jenenge wa mahyaya wa mama mati. Kabeh lillahi rabbil alamin. Wah iku wis papan atas, mulane dilatih kon maca donga iftitah. Dadi sedurunge Fatihah kon maca iku. Tapi bolak-balik ra roh karepe meneh. Lah iku. Kasusnya kita ini selalu ra roh karep. Nah, kula termasuk ulama sing tugas nerangno. Mulane gajaran kula tetep akeh. Tapi ya tadi saya pakai ilmu hakikat, ben ngono iku ya ora ana gunane, gajaran lah ya ora ana apa gunane. Sing ana gunane kersane Allah. Nyan kula puwede. Umume wong nalken wong mati, nang pas mati nangis. Kula termasuk kiai ora tau nangis, tenang. Seneng kula takoki mudhun. Jenengan pede, ora pede piye, tenang. Karena keyakinan saya gitu, sudah kita diajarkan inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Zaman kita tidak ada diadakan oleh Allah. Zaman kita tidak punya apa-apa, tahu-tahu di bojo, di anak, di dunia, kabeh rezekine Allah. Loh Allah itu yang kita kenal di dunia ya Rahman. Kita bisa senang, bisa asik, bisa bercengkrama macam-macam. Ya. Dan itu Tuhan yang sama nanti saat kita di akhir. Tuhannya tidak ganti. Paham ya? Ora terus Tuhan itu keriting elek kok rugen. Enggak, Tuhannya tuh ora wong sadis, ora wong tukang suud. Dia ini baik-baik. Wah, Nabi mati sing kabeh, makanya Nabi ngendikan la yamutanna ahadukum illa wa yusinu dzanna billah. Jogeman kowe mati tanpa modal husnudzon mbek penge. Malah Sufyan Ats-Tsauri tau ngendikane ngene malah sengak meneh. Aku seneng sampeyan nabi kitab pengen. Aku gak seneng kalau kitab malaikat malik. Karena kurang ajar. Ulama aja kabeh ulama wani kurang ajar mbek malaikat. Karena ulama itu kastanya lebih tinggi daripada malaikat. Loh ya memang iya kan. Memang keyakinannya kan gitu. Manusia lebih afdal dibanding malaikat. Artinya ya ulama ya kowe-kowe. Ya ora usah nganggo klasemen, aku sampean bareng ora usah nganggo mulya dibanding sapa iso ora iso. Urip ngono. Sebenarnya aku ora seneng dibanding sama malaikat malik. Bahkan umpama sing nangani hisab tukang ngecek wong tua aku ya ora seneng. Ditakoki, lima gaya subjek. Karena tak sayang-sayange wong tua aku, jek sayang pangeran. Wong tua aku itu sayangnya pas-pasan Nabi. Sayang aku tenan ditinggal mati perintah aku dibarno. Lah Pangeran ora iso mati. Jadi nak saya di rumah terus. Jadi ulama dulu itu punya logika terus supaya mahabbah atau isyq neng Allah Subhanahu wa Taala. Ya, yang saya kenal Tuhan, aku cilik ra popo. Bahkan dalam kejadian sing detail في ظلمات ثلاث. Aku neng kandungan ibuku. Siapa yang bisa berperan di situ? Sing ngekei nafas sopo, sing ngekei kehidupan sopo. Zaman kita masih di kandungan, toh tetap hidup, tetap sehat. Kalau tidak sentuhan Tuhan karena siapa? Malah ada Pangeran nak ngundat-ngundat وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم kowe ra eling ta zaman kowe berupa janin, berupa orok ning wetenge mbok. Lho, saiki bareng kowe iso mangan, iso golek dhuwit, iso mangan sawane golek dhuwit krana kangelanem. Iso mangan mergo PNS, mergo di pekerjaan tetap. Lah, zamane kita kandungan pekerjaan buyutem. Lah, bareng kowe cilik, pelayan-pelayan sing nyelametno sapa? Kowe ora roh kiri kanan. Nyatane urip nganti gede. Bareng gede di ikhtiar malah jadi musyrik. Mergo gara-gara yakin krana ikhtiar dhewe. Mana Pangeran ngudat-ngudat وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم. Mulane فلا تزكوا أنفسكم, kowe aja sok suci. Kowe zaman ning kandungan sing rumat Pangeran, zaman kowe ora ono sing wujudno Pangeran. Bareng wujud kok malah dadi kurang ajar. Iso sedekah iki dhuwitku, iso haji iki ngamalku. Aku iso mulya ngene barokah ilmuku, barokah ilmune buyutem. Mulane kula termasuk ulama sing ra seneng mulya, mari sing biasa mawon. Wah, mana sampean seneng aku biasa mawon, sampean wong biasa wae padha biasa. Wong senengmu ora ana gunane. Nek takoki bojo kula wis urip, wasiat kula, Dek, aku nak mati suwae dipendem, ora tanggung kiai. Lah, nek takok wis nyalan aku. Gus Bak kapundhut ora ono segala. Akhir ngaji prek sesuk roh kiai wis mati. Gampang lho. Lah, nek mate saya, wong mate saya wae dhewe sing bulet-bulet iku. Karena orang-orang yang tauhidnya tinggi, yang punya ilmu hakikat itu yakin إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Salat kula Gusti, kowe iso salat ya krana nikmati Allah, ya krana hidayate Pangeran. ونسكي, kowe iso ibadah haji dan yang lain juga krana hidayate Pangeran. ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له. وبذلك أمرت وأنا من المسلمين وأنا أول المسلمين. Ya sudah, isane nyerah tok. Sehingga ketika kita di alam raya ini nyekseni beberapa rahmat Allah, karena Tuhan yang sama nanti kita hadapi di akhirat ya kayak itu. Lah, nak ngono butuhe mau أشهد, kula nyekseni أن لا إله إلا الله. Sing wujud hakikat namung jenengan. Mau nyekseni melok nyekseni, nyekseni itu ning digon gak usah intervensi, nyekseni mau roh tok. Ngerti-ngerti kowe seneng iso mangan, iso asik, iso bercengkrama. Kula nyekseni rahmate jeneng. Kamu tidak akan bisa menciptakan rahmat. Bahkan zaman di dunia pun kamu tidak bisa menciptakan rahmat. Apalagi nanti setelah mati, kita juga tidak bisa mengambil rahmat atau menciptakan rahmat. Tentu mendapat rahmat zaman di dunia dan akhirat kabeh kersane Allah Taala. Kabeh إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Nah, di sini ini kenapa الباقيات الصالحات ngendikane ulama-ulama niku kalimat-kalimat tauhid. Ini ku لا إله إلا الله والله napa أكبر. Niki rungokno tenan. Sehingga kita ini bangga dengan amal-amal sing sifatnya religius. Nah, sekarang kan banyak LSM, banyak aktivis, banyak macam-macam. Terus orang yang sering wiridan, wiridan itu soleh ritual. Nak sing tukang sedekah dari soleh sosial. Semua cara akademik dibagi-bagi. Nak soleh ritual itu egois. Nak soleh sosial itu sumrambah. Semua omongannya padha ra paham. Memang itu ironis, pemahaman demikian itu ironis. Meskipun sing wiridan dhewe kadang ngilangi sumpek ngono ya padha ironis ya. Dibela-bela tenan, dibela ora karep karep. Padahal andekan wiridan roh karep itu memang luar biasa. Napa luar? Luar biasa. Wonten ulama niku sing saking kurang ajar, saking mantepe tauhid. Niku wiridan nganti 3 dino, angger suwetu ra mangan wonten. Padahal dia itu wali, terkenal wali, metu. Orang mlaku mlaku niku wong kampung kono terkenal dekne wali, wong do nawani mangan, do nawani mangan. Kok nak bar tiga ora tau muni matur nuwun. Ditakoki, jenengan ora tau muni matur kita. Ya sing ngekek aku kudu matur nuwun, dekne di kesempatan ngamel kowe wong apik kok. Lah, nek aku wali ra mangan mati ra apa-apa. Sehingga kampung situ menjadi terpelajar. Nak wong dekne sedekah bukan berarti lebih unggul. Dekne dhewe kepengin selamat kon neraka. Ya butuh suar. Padha aku wiridan butuh swarga. Wis padha butuhe ra usah matur-matur nuwun. Tapi akhirnya apa? Melatih tahu. Oke, jadi wong ora sok-sokan. Lah, wong saiki kan padha ora paham. Apa artinya wiridan uripe gawe wong? Padahal sing muni ngono iku ora tau sedekah lho. Uripe gantung wong liya, kan enggak realistis. Padahal di sedekah dhewe kadang yang seneng ra komentar ngono, sing komentar ngono pengamat. Paham? Nak merasane sedekah dhewe ra komentar, dene nganti sedekah kan ya butuh swarga. Artinya dia tidak mensedekah yang disedekah nyedekah awake dhewe ben selamat kok neraka kan. Ngamal-ngamalem dhewe kon matur nuwun kan. Makanya di Quran sendiri itu man amila sholihan falinafsi, kowe nak ngamal apik ya manfaat kanggo awakmu dhewe kan. Jadi matur nuwun etika sosial saja, ya basa-basi ben sawane pantes ngono saja. Sebenarnya itu tidak menyentuh ilmu hakikat. Kalau ilmu hakikat zaman kamu itu sedekah, haji, sholat, zakat. Yang kamu bayari siapa? Diri kamu sendiri kan? Man amila sholihan falinafsi. Ngamal soleh pasti nguntungkan diri kamu sendiri. Akhirnya nang kampung terkenal cinta ini. Biasanya metu nek 3 dino. 3 dino lesu tenan kan terus. Lesu tenan. Nah, dia takoki ngene. Jeneng ulama iku mesti ana nakale. Ih, jenengan niku nak mangan kok ngenteni 3 dino nganti. Padahal kadang sing makani jenengan kan wong sing mergawene syubhat, kadang nggo dhuwit riba, dhuwit bodoni. Lah justru iku, aku manganku ngenteni 3 dino. Go wong nak wis meh mati, gak ana sing dipangan kecuali asu, iku asu dadi halal. Paham? Dadi artine nak wis kere-kere, iku wis halal kabeh. Mulane jenenge. Lho iya kan ad-darurat tubihul mahdzur. Wong ku nak mangan, ora banget lesune. Paham? Mulane koyo kula niku termasuk ulama sing nyuruh kula niku wong alim. Jadi koyo kula niku ora iso masuk dhuwit kula akeh keramat ora iso mulya nemen-nemen. Ini di kok idah ngenteni halal ngenteni kepeksa ya repot. Lan kadang kanca kula takok, Gus jenengan wis makmur ijek kuru wae ora sangkemmu aku lama padakno kowe. Makanya saya itu dulu heran, bapak saya itu pondoknya lebih bagus ketimbang dalamnya bapak. Sekarang saya sudah tiru. Rumah saya itu ya bagus pondok saya. Ya karena untuk mesti halalnya itu ulama itu milih sekadar. Supaya tidak resiko menjadi halal. Namun nek darurat asulah halal. Nah, darurat itu rasa rugen ya setengah hari wis lemes. Nah ulama dhisik kuat 3 dina, paham ya? Kuat piro? 3 dina. Aku wis setengah hari wis halal. Wah, terus malah kritiknya nemen. Malah repot tuh, malah apa? Paham ya kalau terang aja. Jadi sebetulnya tahlilan yang didesain para ulama, wiridan yang didesain para ulama, dan kalimat sholihat yang didesain para ulama itu urutannya itu musalsal ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Cuma kita ini kan sering kena hijab, sehingga kita hanya bisa memahami ibadah sosial, kayak sedekah, kayak zakat. Ibadah sing kaitane tauhid murni la ilaha illallah itu sudah hilang. Kalaupun dibaca mau sebagai rutini. Padahal kalau kita mau memandset ulang, mereset ulang, zaman rongono dunya, rongono manusa, wah ora penting kabeh. Mau ana Allah dhewe. Bariku Allah gawe manusa ben kenal Allah. Ya sudah begitu saja. Betapa ndak pentingnya manusia wong tau ora ana, tau napa? Tau ora. Malah Joko Ono sering gawe masalah, nomo wae ikut di gawe masalah. Lho manusa ora gawe masalah, kula cerita bolak-balik. Manusa iku ora ngarah bener. Umpama ora rahmate pangeran manusa ora bener. Kula bolak-balik nyontokno. Misale manusa donga, ya Allah kula pengen dadi polisi sing sukses nangkep penjahat. Iku nak dongane ning multazam disembadani, iku pangeran kudu gawe penjahat. Engko polisi iku digawe iso nangkep penjahat. Nah ngono wujude penjahat mergo dongane wong iku. Paham nggih? Lho iya to nak artine mandi kan dene dadi polisi sing nangkep penjahat, pangeran nak mandekno kudu gawe penjahat. Paham nggih? Terus dene sing nangkep. Padha ke dadi kiai, Gusti kula dadi kiai santri nang kudu pangeran gawe bodho sik. Sing kena dimlepuki dikandani. Mboten ing fair saja. Padha, kowe Gusti Cahyu supaya seneng kula pangeran kudu gawe iki telmis sik. Nak uteke dek waras cemoh. Oh, si pangeran akhirnya mau atur sana sini diterahumno uteke digawe kelainan. Paham nggih? Digawe khayalan asumsi-asumsi sing gak jelas. Akhirnya menerima keadaan ini. Akhirnya untuk bojo ruket akhirnya untuk napa? Ayo. Tapi itu pangeran kan merubah ke arah sini kan? Mripate diterahumno. Asumsi cara berpikir dicuci otaknya kan ndak gampang menerima keadaan. Lho artine manusa kudu ngopi iku salah. Sing bener mau tak abut ngerasa kawulane pangeran. Makanya kesalahan manusia sendiri itu profan, rentan. Mulane tenggene hadis qudsi ono hadis sing paling ngeri. Suatu saat ning ora-ora mahsyar itu di hadis Muslim, ning ora-ora mahsyar ditekano. Iku jauh bil yang suka-suka ditekano. Hei, wong suka-suka mlebu neraka. Terus juga Gusti kula kan sering sedekah ngene-ngene. Ya tapi kowe sedekah pamer. Karo dene buku sedekah dunyaku kok malah mbok pamer sing ngamal kowe. Jadi kowe sedekah ngamal wong tapi pamer ben kowe sedekah. Aku sing paling penting sing gawe donya, gawe hidayat malah ra tau mbok sebut ya dari Pangeran. Neraka kowe, neraka. Tekano ulama, neraka pisan. Kenapa Gusti kula pegaweane mulang? Sing buku mulang ilmu, malah wong bendarani kowe ngalim, kowe ilmune manfaat. Aku malah ra mbok sebut-sebut neraka. Mulane kula mulang iki ben gak mlebu neraka. Mergo kalimat bagian kan la ilaha illallah kan kalimat bagian di sini kan gak ono Gus Bak ngalim, Gus Bak hebat kan Allahu Akbar Pangeran sing hebat. Mulane aku ora kena hisab. Mergo aku marahi sampean nggak marahi Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mana ora aku ben barani wali ngalim wis pokoke tak warai la ilaha illallah apa napa apa. Wis kowe mulang apa kabeh ilmu kok aku tapi ora tau nyebut aku neraka. Neraka. Sing kere-kere sabar zuhud. Kowe zuhud krana apa? Krana kere ben mlebu swarga. Wis padha wae kowe maringi sabar ya aku kere aku malah nyebut-nyebut swarga neraka neraka. Wah neraka. Nah, mulane di sini ini Quran sirine Quran kenapa setan menyerah illa ibadaka minhumul mukhlasin. Sing ra iso digodho setan wong sing ikhlas. Padahal janjine setan nung, setan yo pinter, mang sampe setan yo pinter, setan yo telmi, asline yo teke yo goblok. Wong dekne dialek mbek Pangeran, Pangeran zat paling pinter. Ketika dekne wis divonis gak bakal untuk hidayat, setan nggih pengajuan. Gusti, tapi saya beri hak la ughwiyannahum ajmain. Diberi hak menyesatkan. Ya dari Pangeran pinter, ngirim setan uteke pas-pasan. Nganggo cara apa tan kitan kowe iso nyesatno manusa. Dene sumala atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an sama'ilihim. Gusti pokoke manusa tak godho, sangka arah ngarep buri, kiri kah kanan. Pokoke tak godho Gusti. Dari Pangeran guyu. Cek bentone setan. Tan kowe ku akhire padahal setan dengan mengira kanan kiri, ngarep buri wis kabeh la ubiyana ajmain nyongkone wis main. Dari Pangeran cek istisna. Ya ora tan ila ibadakan mulai kecuali sing ikhlas kowe ora iso tan. Terus jare setan, Gusti kan kula pun muni asma'in dari berbagai arah. Kowe kan gak muni arah dhuwur mbek ngisor. Jadi ku jare ulama karena setan lupa umpama setan pas iku muni kiri kanan depan atas bawah. Untung setan yo goblok, mulane setan ora usah kuwatir. Setan iku goblok padha ae. Mulane kena diakali Ibnu Abbas niku. Ibnu Abbas nak sholat cepet ditakoki ubadiru hadis setan. Ubadiru wasaitat setan. Aku cepet-cepet non setan. Lah sepite, Bro? Lah pasti tanpa toto-toto nggodho aku sholat wis bar. Ya ora pasti. Gak setan pinter diakali Ibnu Abbas. Nak sholat cepet. Allahu Akbar krana Pangeran. Wah, sus mumpung ijek mumpung. Mumpung ijek krana Pangeran terus setan lagi nggodho ngrayu wis bar. Bareng dekne sedekah lillahi taala setan pengen wis bar sedekah terus Ibnu Abbas terus nyelip idene se. Lah padahal setan nek ape nggodho iku toto-toto. Mergo setan seneng macak. Mulane diarani la uzayyinan lakum. Dene iku nek ape nggodho macak sih. Ibnu Abbas sifate ora macak war-war-war. Lah iku akhire tok kiye-kiye ditiru. Salat rong kasingan. Iku ana sanad ilmiah tapi kan butuhe cepet. Mergo nek kiyaine macak sih setane macak kok tetep ketemu. Saiki setane sik kelambinan noto kanjeng, kiai ini rasa kelambinan terus. Akhirnya cepet di. Cepet kiai ini kan. Setan noto kanjeng bar, kiai ini wis bar. Wah ya nyoro setan. Kadung ditulis ketompo. Setan itu juga ndak pinter-pinter amat. Ya akhirnya Pangeran ngenyek setan. Tan kuwi yo kok goblok. Kowe kan wis puas toh tak kei tak turuti. Tapi kowe gak muni arah dhuwur ambek ngarah ni. Terus jare Pangeran, wa izzati demi keagunganku, kawulaku sing bertaut sing iktimat ning aku. Mesti tak selamat. Iku ngisor iku artine duwe tawaduk, dhuwur artine ikhlas ning Allah Subhanahu wa taala. Mesti tak selamat. Inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Kawulaku sing ngene iki kowe ora bakal duwe kemampuan nggo. Jadi gampang. Mulane kula niku mun cerita bola-bali kula mboten sok suci. Bojo kula niku sering protes kula. Gus kula niku nak ngamuk jenengan ora tau mbok wales iki. Bojo kula nak undang kula ya. Lah kok males iku piye? Aku ya kepen mbakmu, lah kok ngamuk iki. Aku iku ngamal ning gone tanggane wong melarat sedekah kadang ora duwe dhuwit. Nah mbok amuk ora usah modal terus sabar malah entuk ganjaran. Aku malah gampang. Jadi kaya aku ngene iki dadi wong alim mulang entuk ganjaran. Coba misalnya serapayu, ora serapayu ngiyai terus wong ngenyek malah enak to, ora usah mulang entuk ganjaran, modal sabar. Jadi sebetulnya Pangeran itu gampang, ibadah napa? Kaya kowe nek ora usah sugih, ora usah sedekah ning masjid, modal sabar kere ibadah. Gampang. Memang berat ibadah sing jalur gini iki berat. Tapi luwih murah, mergo gak biaya, paham ya? Luwih murah mergo ora apa? Ora biaya. Dan itu bagus, itu tidak apa-apa. Nah, timbang ibadah yen ana bojo tuku kalung gelang malah larang. Atau nyabari judes malah murah. Gak usah biaya, gak usah biaya. Ya ini teori ini mungkin absurd cara orang banyak, tapi sah menurut Islam, sah teorinya kok. Sah. Paham kalau baleni malah. Kenapa saya ngaji tema ini dan saya istikharoi? Saya bukan sekedar ngajar, saya istikharoi. Itu karena saya tuh dulu itu ya janggal. Saya seperti sampean. Kenapa ibadah-ibadah yang kayak kalimat thayyibah kok dipuji-puji kayak itu? Padahal kalimat thayyibah kan efeknya tidak sampai manusia. Beda dengan zakat, sodakoh kan efeknya dirasakan manusia. Tapi setelah saya pikir-pikir, lah iya, sodakoh nganggo duit, duitnya Pangeran. Hidayat kepengen sodakoh ya wae Pangeran, ya wae Pangeran. Berarti ujung-ujungnya kata kuncinya tetap nopo? Pangeran. Nah, kata kuncinya Pangeran ya wallahu akbar la ilaha illallah wallahu nopo. Justru nak sodakoh mbok kombinasi ambek tauhid malah luar biasa. Misalnya ngeten. Sampean punya uang 200 ribu ke ibu sodakoh. Tapi karena Allahu Akbar, Gusti, karena Engkau Maha Besar bisa mengkasih gantinya ini. Berarti ke sodakoh ning makhluk sing mbok iyo seneng. Pangeran yo seneng karena motivasi sodakoh Anda adalah Allahu Akbar, karena Allah mampu mengganti yang kamu sodakohkan. Nah, kalau sudah begitu mesti ditampa Pangeran, disebut wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifu. Jadi semangat kita sodakoh karena yakin fa huwa yukhlifu. Allah pasti mengganti. Berarti semangatnya kan Allahu Akbar, Allah Maha Besar itu mampu mengganti. Orang sodakoh suap nanti kan dapat imbalan. Ruwet namanya. Jadi sebetulnya kombinasi ilmu sosial pun kombinasinya juga dengan Allahu Akbar. Paham ya? Misalnya kados kula mulang sampean kan ya ora prospek. Kompensasi ini ra jelas, MOU ini gak jelas. Justru itu aku wani mergo Allahu Akbar, tapi Allah tetap mampu genteni. Paling gak genteni ya sebagian sebenarnya bu swarga, misalnya swarga ora penting untuk ridane Pangeran. Paling penting sebab itu ngendikan ulama al baqiyatus sholihat, kabeh ulama sepakat la ilaha illallah wallahu napa akbar. Lane kula latih nggih, mumpung sampean rong mati, nek ketemu Pangeran ben pantes. Dadi kawula 60 tahun ben napa? Pantes. Kula ya ora yakin umur kula dawa, ya ora kepen umur dawa, ruwet umur dawa ruwet. Nah, sampean wis seneng ae, masuk melarat lah ora wani mati. Ya lucu, aku ya aneh. Kok sampean para ya aneh. Urip ora jelas tapi ora wani napa? Mati. Sare wedi wedi ra mlebu swarga. Ah, ngilu ora pantes mlebu swarga. Sampeyan ora pantes, saiki ora pantes. Urusan pantes ora pantes. Wong Pangeran kena mbok jaluki, Gusti, kula mlebu swarga niku ora pantes. Tapi mlebu neraka ya ora kuat, nek cara Gunawan diakali. Cara Madura beda meneh, malah Pangeran diwarai. Di suatu ketika jare ini anekdot. Wong Madura niku ngelaut, bareng laut ana prahara, kapale kena topan macam-macam, wis mancing rantuk kena topan wis macam-macam. Mau donga dene Pangeran. Bareng laut wis stabil untuk iwak akeh, bareng ning gone pelabuhan kumat. Ya yes, kumat macam-macam ya, yes, mesume minume macam-macam. Bareng mulai ning kampunge iku ana kebakaran. Kayaknya di kampung saya ada kebakaran. Bareng tambah dekat ra mau kampungnya, tapi omahe sing kebakaran omahe. Dene dongane mesti, ya Allah, kenapa urusan laut dibawa-bawa ke darat? Gak terima dene kasus dene laut hukumannya ning dene dongane, ya Allah, kenapa urusan laut dibawa-bawa ke apa? Akhirnya Pangeran, oh awas kira segor. Iku ceritanya seorang kiai, mereka saya sebenarnya ya Allah, saya sebenarnya apa tidak, ya Allah, salah saya kan di dunia, kenapa dibawa-bawa? Saya kira kan. Lho, tapi itu ya udah bener. Mulane Kanjeng Nabi ngendikan, nak wong mukmin kok musibah ning donya utawa untuk kesusahan ning donya dadi kafarohe ben ora nganti tok akhirat. Dadi urusan donya diselesekno ning donya. Mulane ngedere hadis, nek ana mukmin ning donya dicoba iku apik, mergo urusan donya diselesekno ning donya. Jadi tidak dibawa-bawa ke akhirat. Paham? Jadi itu cerita kiai, anekdot kiai, tapi memang itu ada filosofinya. Cerita itu ada apa? Ini penting kalau terangkan supaya semangat sampai mengingat hal ata alal insani khilum minad dahri lam yakun syai'am madhkur. Jadi piye manusa iku tau ra ono, langit bumi tau ra ono. Ketika ada semua, tentu kata yang sah. Mulane mau kula maknani solihat, kata yang sah sing layak. Iku mau Allah tok, Allahu Akbar la ilaha illallah, karena zaman alam raya ini tidak ada sing ono Allah sarasan. Berarti kalimat sing hakikat, kalimat sing wujud namung kata Allahu Akbar la ilaha illallah. Lah setelah langit dan bumi ada, manusia ada seperti itu. Ya sama saja. Adanya mereka itu ada yang diadakan. Setiap saat bisa dilenyapkan, ditiadakan lagi. Lah wujud sing ini ki wujud tanpa eksistensi. Lah wujud sing tanpa eksistensi tentu ora perlu dipuji-puji. Sing wajib dipuji-puji wujud wajibil wujud. Mulane kalimat al-baqiyatus sholihat kabeh nimbalik ning Allah Subhanahu wa taala. Ini la ilaha illallah wa Allahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Makanya niki kula nggih mun ngrasa tuwa nggih. Dan saya merasa bahwa pilihan-pilihan ulama mendesain wiridan begini itu sudah ada riwayatnya. Sampeyan jangan kira bahwa ulama itu tanpa riwayat. Memang setelah sampai mode terus kiai-kiai sing rutin tahlilan mungkin mesti order deh. Itu kan kasus saja ya artinya ya. Tapi sebetulnya itu filosofinya luar biasa. Saya itu alhamdulillah sekarang itu semenjak 2005 tiang wasiat nggih kathah. Wah, aku nak mati sing imami salat di Gus Baha, kadang sing lepas ya akeh wong mati, wong ape mati-mati sing gak nyali ngadepi pangeran itu tawasule gak aku ya. Wah, aku ya rada grogi wong kok digo tawasul wong mati. Jadi kira-kira sampeyan wakofanku ya akeh ngono wong sugih wong mati saiki cerita pokoke sampeyan niku. Dunyaku kiai si A si B termasuk iku aku wah. Anake matur aku Gus wah. Bejo sama Gus, sampeyan tuh warisan Gus. Cangkemmu. Wah. Tenang. Jatine ku pokoke kira-kira sakmene tapi kon aku mending tapi wong tuamu kurang ajar. Paling bajati regane pira kan tebus kan neraka aku mah. Sing kiai liyane seneng mergo ape entuk dhuwit aku mah. Kaboten rokok kurang aku. Rokok. Ngawur paling buan terjadi 1000 paling nak sitoke 1 juta paling 1 miliar. Nah ki 5 ora lagi pinter 200-an juta. Mau nanggung neraka mau. Aduh ora usah wasiat alami wae. Dadi aku ora perlu tanggung jawab, dene ora perlu tanggung jawab. Malah enak. 50.000 lah tapi ora usah tanggung. Ora usah kesepakatan. Lah itu asal usulnya itu sederhana. Dia itu punya anak putri mati, ya mati sih. Kulo kan ngelepas jenazah, kulo cerita. Saya ini kan selama ini sudah merasa ada kedangkalan pemahaman terhadap kalimat-kalimat thayyib. Kulo terang. Pokoke sepundi mawon dawuh Rasulullah, mangko la ilaha illallah dakhalal jannah. Jadi la ilaha illallah itu satu kalimat yang orang kafir fir itu menjadi mukmin karena la ilaha illallah. Orang-orang kafir fir itu harusnya neraka abadal abad. Tapi gara-gara melapatkan la ilaha illallah menjadi layak masuk surga. Meskipun nanti disiksa ratusan tahun, mergo penggaweane zina, gento, maling. Tapi karena kalimat yang satu ini suatu saat tetap dimasukkan suar. Nah, ngono la ilaha illallah itu kalimat yang bener-bener istimewa, bener-bener mutu. Tapi selama ini kan kita hanya rutin saja. Hanya rutin saja. Padahal kalau kita ngerti prestasi la ilaha illallah, sangka kafir menjadi mukmin, sangka vonis abadi ning neraka berpotensi mlebu swarga. Beberapa keunggulan-keunggulan la ilaha illallah. Lagi pula sak nakal-nakale manusa ning donya itu kan ada durasinya. Mulane kono cerita ini cerita nyata, ada seorang ulama sing gak tau dosa. Wali ra tau dosa. Karena dia yakin mlebu swarga karena prestasi ngamal. Suatu saat dia nyampe mlebu swarga mbek pangeran dicegah. "Hei, fulan, kowe kok mantem mlebu swarga krana apa?" "Gusti, kula mulai cilik ra tau maksiat. Penggawean kula taat." Berarti mlebu swarga krana apa? Krana ngamalem. Ya gak apa-apa ning swarga. Ning donya 80 tahun, ya swarga 80 tahun. Meriah deh. Makanya ya, saya itu tetap pede sebagai ulama dan saya yakin dicintai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena ulama lah yang bisa melogikakan dawuh Rasulullah. Selama ini orang-orang Mu'tazilah kan janggal, loh surga kok karena rahmatnya Allah itu gimana? Kita ini disuruh ngamal ya berarti surga karena ngamal. Tapi ulama bisa menjelaskan kalau surga karena ngamal, sak sering-seringnya manusia ngamal 80 tahun, nak umure 100 tahun 100 tahun. Nak swarga krana ngamal ya swargane 100 tahun. Paham ya? Meriang dene. Gusti, kepengin kula niku swarga selawase kok namung 100 tahun Gusti. Sing selawase rahmatku. Makanya kenapa masuk surga karena rahmati Allah? Mergo swarga selawase walas. Tentu kompensasi amal kita tidak cukup. Tapi nak krono rahmati Allah cukup karena rahmati Allah abadal abad. Paham ya? Begitu juga neraka. Upama neraka krono dosane Bani Adam. Ini ben sing tau dosa-dosa semangat. Semangat tobat maksudnya, ora semangat terus dosa. Paham? Maksudnya semangat tobat di harapan. Sak nakal-nakale manusa mau nakal kan 80 tahun 100 tahun. Mestinya nak Pangeran adil, nerakane yo mau 100 tahun 80. Tapi bar iku ora dilebokno swarga lho, ora ngamal apik. Lho, artinya nak umpama adil krana ngamal kan nerakane ya sesuai kadar ngamale, swargane ya sesuai kadar. Tapi ndak, karena manusia itu ndak penting semua dan Allah wis mutusno. Sing tak lebokno swarga krana rahmatku, sing tak lebokno neraka krana adilku. Wong-wong ora paham lah, pokoke ben Pangeran ngomong ngono ora paham lah. Sing penting luwih masuk akal timbang krana ngamal. Mergo nek krana ngamal durasine terbatas. Neraka kudune ya mung sebatas nakale 80 tahun, swarga wis batas ngamale 80 tahun. Tapi dengan kita yakin, mlebu swarga krana rahmate Allah itu salah selawase lawas. Mergo rahmatnya Allah juga selawase lawas. Lah, di sini ini pentingnya ulama. Ulama lah yang bisa melogika dawuhe Nabi. Meskipun ya tetap wong ra paham, tapi rodok paham kan. Lho, semenjak sampean jelaskan ini kan rodok paham. Mungkin di antara sampean ada yang pernah tertarik sama Mu'tazilah, kok padha gobloke. Tapi setelah dijelaskan ini tetap iya ya, nak krana ngamal berarti durasinya sama-sama sejumlah ngamal. Iku wae nak ra nganggo tauhid, nak nganggo tauhid malah ra sida ngamal. Ngamal apa? Sedekah. Dunyane sapa misale Pangeran? Dunya aku kan dari Pangeran, sing buka sedekah duwe Pangeran. Tapi kula nggih salat, Gusti, sujud ngono. Sing maring hidayat sapa? Nggih jenengan. Aku sing tukang ngekeki, saiki bukan ngekeki hadiah kowe. Mulane cara sing aran Hikam, ikhlas itu dimulai dari tauhid. Bagaimana mungkin Allah yang mengkasih hadiah kamu? Ini ku sampean untuk hidayat. Untuk hidayat gelem sedekah, gelem zakat, gelem poso. Kemudian Allah pula kamu tuntut supaya kamu dimasukkan ke surga. Kuwi wong aneh ta aneh. Kan padha karo misalnya Mustafa tak kei modal 1 miliar, tak kon dagang, bareng bathi dadi 10 miliar nuntut kula. "Gus, kei bonus, kula sukses." Dong aku sing ngekei modal malah kok ngekei napa? Lah, Allah itu kayak itu, yang ngasih hidayat Allah, sing ngekei duit Allah, fasilitas ngamal semua dari Allah. Lho, bareng kowe ngamal kok nuntut Allah kaya ngelebokno kowe ning swarga. Apa alasan Anda? Kan gak ada alasan kan? Mulane ngamal ora ana gunane kabeh kecuali sing diikhlasno krana Allah Taala. Lah, ciri utama ikhlas ku piye? Kowe nak ngamal ora usah nyebut awak ya niku. Pokoke Gusti jenengan Allahu Akbar, subhanallah, alhamdulillah. Nah, tak kok lah maksud piye ngomong ngono? Ya ora ana maksude, Gusti. Pokoke jenengan Allahu Akbar, subhanallah, alhamdulillah. Ya ora ana maksude. Kita tameng neraka nggih mboten, ora ana levele. Pangeran badhe neraka tersinggung. Mulane ana wali kowe mamune Akbar maksudnya Allah lebih gede timbang ora neraka, ora ana swarga, ora ana Pangeran badhe neraka swarga. Zaman Pangeran ana ora ana neraka, ora ana napa swarga. Sugeman Pangeran trimo dienggo tameng neraka. Neraka ora ana papane, barang sing ora penting. Ini penting kula aturaken supaya sampean kalau ditakdir tahlilan atau mimpin tahlilan roh karepe. Nah, wiridan ya roh napa? Ora terus aki-akian jumlah. Nak 1000 mlebu swarga tambah hisab, nak 500 setengah hisab. Nah, nganggo guru ora sing nuntun, nak ora nganggo guru bingung ning ora-ora mahsyar. Piye karepe? Lho, saya ini bukan mursid, tapi banyak mursid yang ngaji saya. Kalau urusan ngaji tebek wong alim tuh. Ono terus satu jumlah itu. Ora riwayat kok satu jumlah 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 gampang. Cah cilik ra iso aki-akian, malah ra gampang kesel cah cilik. Malah gak gampang napa? Kesel. Wong tua-tua agak iso akeh lah. Apa maca delok wis mriyang semeler. Lalu kalau begitu dolan di kiai sing badhe tetep. "Gus, nasib mayit iki duka sepundi, Gus? Lah, pas mati sing nalken kula lah napa hubungane Mas Gus? Pas nalken kula pas stroke kabeh." Jadi iki kisah nyata. Niku paham apa? Keluarganya umumnya pondok itu kan kalau mati urip kan kiai ini tuh. Ya lah, pas wayahe keluarganya mati kiai ini pas terpas pelo, pas darah tinggi. Wah, mulai marah yuk pelo kabeh. Lah, aku kan modho kiai ini bar tak gosok. Mbok ana order ngoten ditolak ora masalah. Pelo kabeh ora paham. Aku iku guyon dhewe gambaran dino wis sempat pikir tenan. Pangeran leres dendeng. Mriyang warai kabeh pelo. Bareng dene pirang tak omong. Sing belo ra jenengan pangeran gak salah dengar iki cocok. Pangeran gak salah apa? Di kula saniki jenengan nggih suatu saat tetep ngadepi jenenge kematian. Kematian mboten penting, pun ngandel kula. Sampeyan anut mazhab Sufyan Ats-Tsauri sing duwe sanad ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ketika sampean hidup sekarang kan yo iso guyu to, iso seneng. Sing ABG pacarane seneng, sing tuwa ngono ape wae ora kasil lah yo seneng. Semua aku kepengin sugih, kepengin tok yo wis napa? Seneng. Kayak Rukin ben dadi wali ora kasil lah yo wis seneng. Aku pengen. Pikire dhuwur. Artinya kan seneng yang sekarang kita rasakan atas nama apa? Ya karena Allah Rahman. Dan Allah yang Rahman ini pula sing kita adepi sampeyan teng akhirat. Dan sifatnya Allah tidak akan rubah, sing pangeran ya tetap Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulane pangeran nak teng Quran itu gampang ngelingno manusa. Sumaruddu ila Allahi maulahumul haq. Kemudian manusia nanti dibalikan kepada Allah maulahum, yaitu bendarane mereka, tuane mereka. Sebagaimana Allah tuan di dunia, nanti di akhirat juga tuan. Dan ciri utama tuan adalah mengurusi kepentingan hamba. Mulane Allah paling ra seneng mbek wong kafir, mbek sing ingkar. Wong pangeran wis maringi rezeki, maringi nikmat kok diingkari fungsine, diingkari eksistensine. Lah iki terus darani kafir, jahit wong sing anget. Mok kon ngaku tok, mulane darani syahadat tok ikrar. Manusa mau modal ngaku. Ngaku nak ndek niku kawula pangerane Allah juru. Lan pangeran gupet mbek wong ingkar. Wong karuan eksistensine kabeh tergantung Allah kok gak ngaku fungsine pangeran. Lah sing ra ngakoni fungsine pangeran disebut mungkir utawa kafir utawa jahit. Lah kita darani mukmin, mukmin manane apa mukir, wong sing ikrar ning eksistensine Allah Subhanahu wa taala. Lewat eksistensi iki terus kita ngikrarno dilatih lewat kalimat thayyibah. Niku Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, wala haula wala quwata illa billah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta al-hannan al-mannan ya fi as-samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal wal ikram. Anna risanah wa dzurriyyatuna man ahabbana rasulaka Muhammadan rasulullah alaihim ayatika wa 'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim nafa. Allahumma lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da. Lakal hamdu ya Allah hamdan yuwafi ni'amaka yukafi mazidak ya Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'd. Lakal hamdu mil'al mizan wa mil'a ma bainas sama'i wal ard wa mil'a ma min syai'in ba'd. Ilahana ya lakal hamdu hatta tardo fardo anna ya Allah. Ilahana annaka tusabbihu lakas samawati sab'u wal ardu man fihin. Wa annaka ya Allah maulana al-haq wa inna la nahliku wa lan nahlika wa anta ma'ana ya Allah. Ya ilahi ya musyrikal burhan wa ya qawiyal arkan ya man rahmatuhu fi kulli makan wa fi hadzal makan. Ukhrus nabi ainika allati la tanam wa kusabikan fikal ladzi la yuram innahu qad sayakuna qalbuna alla ilaha illa anta. Wa inna la nahlika wa lan nahlika wa anta ma'ana wa anta ilahuna wa anta maulana ya Allah. Qad syahidna rahmaniyataka wa syahidna rabbaniyataka farhamna warfa'na ya Allah innaka anta arhamur rahimin ya maulayal haq la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana hadaytana ya Allah ila tasbihika wa tahmidika wa takbirik wa hadaytana ila al-iqrar bi rububiyyatika ya Allah fatabbitna ya Allah qina ya Allah laqina ya Allah wa al khaira ayami yawman nalqaka fi innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma anta ghafurur shakur ra'ufur rahim farhamna waghfir lana innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Fatihah. Alhamdulillah.